Mas Mahendra Aji Purnama. Besok pinter sekolah. Wos katon wos nyoto yen to Adi Mas Aji menika pinter sekolah. Yen wos bisa wong kuwi wajib kudu mlaku sabeneré. Bapak Purwanto. Ya disembadani tenan ya, Mas. Nggih, nggih. Kowe gawe iki ora mung nanggap sangkuriang. Banjur nanggap motor lewat barang. Wah. Woi, ya tena komplete sangkuriang kudu nganggo kuwi kok. Ayo, Mas. Ayo. Neng di? Nene yo yo, jenengan menggawer ngopo lho? Nggonmu klambimu brukut lah, aku mung kaya ngene iki yo ademe. Gawe bisa. Gawe apa? Jenengan nyuwun kaya apa? Maremiang. Kasete bliru. Yen ngucapke selamat yen kitanan ngene iki piye, Mas? Selamat men nganten tak selamat men
menempuh hidup baru. Hidup baru. Nek kitanan selamat menempuh bentuk baru. Iya. Orang menempuh. Alah piye? Menikmati. Menikmati. Lho apa yo enak dipangan kok menikmati. Yo maksud iki ya. Piye? Niki adik aji pun mantun apa dereng? Apa? Hah? Mantun ngopo lho? Pun mantun neh sunat iku wis mari poro ngono lho. Wis mari, Dik. Pun. Oh, nek anu kondang dijajal karo penyanyine lho yo. Heh? Anu dijajal ning kene duet nyanyi karo penyanyi, ngono ben ndang kendel. Ya. Mau pikiranmu sing teko ndi kok. Ya, kowe kok mletik bengi iki lho. Mletik kene untune modot to. Aku ora omong lho, Mas. Ora. Aku ora omong iki mau. Asline wiki yo ngempet. Ora Erna karo Septi mung guyu ae lho. Aku ki jane asline pengen duwe untu gingsul kaya wae Erna wis sitok lah mundak manis. Lah nek gingsulmu? Iki gelem gingsul malah sak cangkem kabeh. Tapi ya angel lho Mas golek cangkem ngono kuwi. Angel. Oke alhamdulillah iki sambi karo sambatan tanggapan ngene iki aku ya kerja. Kerja? Nggone Indomaret. Lek apa? Ngadeg ning ngading kulkas karo meringis ngene. Ngene wong tuku teh botol ngene nggih nyukil buka klek. Gajine pira? 20.000 sedina. Ayo lumayan. Ya Mas, timbange maling ya. Heeh, timbangane maling iki Mediun aman wong malinge ning kene ya. Mediun. Eh. Kaya ngaku lho. Ngaku iki wong jujur. Oh iya, jujur Mas, jujur kacang ijo. Jujur kacang ijo. Aja. Sakmene iki palsu. Asline lho sakmene. Eh? Asline iki sakmene. Untu apa sakmono iki? Siung. Thank you.
rasa wae rasah dimanis-manis ge apa ya. Kok ngono ya tetep ketok. Dimanis-manis ge piye tenan ya modele kaya ngene kok. Kinkeno ya alhamdulillah. Piye Mas? Penjeraipun Kang Mas temon bose Sangkuriang ge. Wah, lomone rae ram. Petuk nang pasar Karanganyar. Petuk aku teko. Yo tanggapan piye? Terus? Sepi Mas, lung 100.000. Neng endi Mas neng pasar? Pasar Karanganyar. Iya ya. Samono uga dek wingenane neng gone terminal Karanganyar. Ya yeah. Petuk. Lah kok turut kono ngopo? Lah aku yo mbambung kok yo. Teko. Piye tanggapan yo? Sepi Mas, lung 100.000. Apik ya Mas. Lomo. Perlu dicontoh. Iki yo petuk neng karang lo kene. Ayo bangke teko ki yo teko. Tanggapan piye yo? Wah, alhamdulillah rame Mas. Bar ini balik no 200. Lah aku jenenge mau tangke. Lah iya ngira aku lek arep diikhlaske lek sidone diutang. Timbangane king kumarane rono awake dhewe menak ndang dindum. Menak dindum wae. Dindum. Ya niki mripate kono ra ketok. Aja banter-banter. Heh, aja banter-banter. Iya. King menak dindum awake dhewe wae. Kudune kan jatahnya urutan. Tapi aku duwe petekan karo kowe. Apa Mas? Kowe kudu jawab kodok. Kodok. Jawaban selain kodok duit balik. Setuju? Pokoknya kudu kodok. Ya, ya. Jawaban selain kodok duit mbak. Ya, iki. Mbak. Balik. Deal. Ya, ya aku pokoknya bengi iki manut kowe. Iya, tanda jadi. Ya. Neng buri kae swara apa nok? Kodok. 100. Nggih. Kurang menak piye aku ke? Iya iya lah. Gedol ratan kae swara apa nok? Kodok. 100. Ya, thank you. Iya. Etan kae swara apa no? Kodok. 100. Nggih. Dhuwit karo kodok milih. Pilih napa, Pak? Ayo. Dhuwit karo kodok pilih napa, Pak? Jawaban selain kodok dhuwit balik. Aku pilih apa ya, Mas? Iki okay, Mas, 350 iki. Mosok kurang jelas. Gor ini baleni neh. Aku duwe pertanyaan ya, jawaban kudu kodok. Jawaban selain kodok duit mbak. Bali. Ya. Tanda jadi 50.000. Ya, makasih. Kulon panggung swara apa nok? Kodok. Terus. Kidul kuwi swara apa nok? Kodok. Terus. Nggih. Etan kae swara apa nok? Kodok. Terus. Duwe karo kodok milih. Apet nih Mas iki apet. Apet kok cuman milih ngono to Mas. Ngoso ora motok blas ya. Nah aku pilih duit kok. Lho? Pilih duit. Pilih duit milih yuk, yo milih duit yo balik. Kok mbok usap-usap nek ngono ben mambu po? Iya, maksudnya menawa keletakmu lho. Asline nek akyune sampean ki kalah karo bapane ingkang pinar alenggawa wonten ing ajeng sika. Lah pripun? Iya kalah. Piye? Dibetheki apa piye? Heeh, oh, ndang. Nyuwun sewu nggih, Bapak. Kaparingan asma sinten? Pak Mariono. Pak Mariono bagus iki. Sip. Karung. Dhuwur. Pak Mariono. Ya nek jenengan nirokke tetep ora iso. Ora iso gagah. Nyuwun sewu, Bapak. Gunung di atasnya Tawang Mangu naminipun napa, Bapak? Gunung Lawu. Ha iya genti kuwi. Pira bobote Gunung Lawu? Iso apa ora? Gak iso. Goblok. Bapak saged. Saged. Pinter lho, ngene iki lho dadi wong iki. Cerdas. Ketone pinter nyuwun sewu bapak. Nawi lembu menika sikile pinten bapak? Papat. Ayo kowe. Sapine kuwi kan jenenge sapa? Karo. Iso ora? Ora iso. Goblok. Bapak saged. Saged. Pinter. Lah ngene iki. Ketok cerdas. Iki sing pekok ya kowe ya. Sing pekok kowe. Wong sapine kok jenenge sapa lah ya aku ora roh kok ya. Lah nek aku ya jelas iso. Pak iki ora roh mesti lho sapine jenenge sapa. Wong nyatane Pak iso kok. Eh? Pak lho iso. Sinten, Pak? Saged. Oh, iya. Kletik. Mosok jeneng sapi yok minyu. Ane aku sapi lanang lho iki. Hi,
enek sapi wedok ngono terus piye lemi. Aku nyawang ngono mlaku wes. Coba mlaku. Mlaku kowe ngokekane ku lho. Ketok wis ora. Ora apa? Wis ora orisinil. Eh orisinil lho, Ndak. Lah kowe kene ning toilet iki tak tutke kowe ora ngerti to. Tak rungokne kon jaba. Nek iki nokku sing klambi abang iki, piye iki? Heeh. Lha suarane iki kaya ban gembos teh. Mas. Terus? Lah bareng gonmu. Kowe mau jenenge ngetutke aku ta? Nah, ngetutke ngrungokne tok. Lah kok kaya wong ngigar keramik e. Piye? Lungguh plek mok ciet. Oh, lancang. Anake sapa? Anak wong. Bocah kok kaya ngono. Bacutke. Bisa kewe mboten lali kok Pak, sakit lho Pak. Sakit saestu Pak. Kewe ketekok jo dalijo. Dalijo piye ya? Bisa kewe. Gawe apa? Gawe bisa. Ngopo nyawange mbok ya sing baik-baik wae kok. Iya. Wong kucing. Lah ngopo? Ya model MC ning jenengan kan Jawa Timur. Iya. Karo ning Jawa Tengah lah kan. Heeh. Beda renek sing rupane kaya jenengan. Iya. Muni wae nek iki kok enek MC sak rai untu tok. Kalem ning gledes iki. Lah wong kenyataan lho nek iki tenan Mas, kenyataan. Nyatane ngono kene iki ngempet. Ngono dioneke. Wah, gelungan asli wong Jawa. Si. Wah, pinter. Dalemipun pundi kala wau? Jumantono, Mas. Jumantono, Karanganyar. Iya, ya. Hana Caraka ki urupe ana pira, Nak? Hana Caraka. Hana Caraka. Hana Caraka, Dono Cawala dan lain-lain kan. Yeah. Hana Caraka ki urupe ana pira? 50. 20. Hana Caraka urupe enek 20. Pinter pake 5 kuwi lho. Wong aku muni Hana Caraka. Lha kok jare sak piturute piye to kuwi guru kok kaya ngono. Wah. Kowe mau sak piturute to. Ora Hana Caraka aku wis ngerti nek 5 lha ya wis. Yen kowe engke muni Hana Caraka iki cacahe 20, dijupuk 9 ijik pira? 11. Kleru. Lah piye to? 18. Ana Caraka Datasawala padha jayanya moga batanga dijupuk sa karo ngo. Bocah salah meneh. Ora apa-apa. Ya, padha tosik-tosik. Ya. Aja ya nyanyi. Ora aja ngono kuwi ndak ngetok-ngetoki jarene ngempet. Oh iya. Dimanis-manis ke, ayo, soteng Mas. Nah. Sik Mas, kosek lho aku rung pengen nyanyi yo. Sik yo dilit gas yo Mas yo. Nggih Pak nggih. Anu wok niki MC niki nyet ganteng tenan Mas. Saestu wis to. Mbak Yu sering wayangan. Dalam. Sampean. Kadang-kadang. Oh, kadang-kadang berarti cerita-cerita pewayangan eling kabeh. Oh, nggih. Wayang semono biyane kae iki sing paling ora tau turu sapa? Sing ora tau turu wayang sak kotak semono biyane kae iki sapa? Lah sapa to Mas? Buta rambut geni. Buta rambut geni. Lah arep turu piye wedi ku nek bantale kobong? Lah nek sing paling sekti sapa? Sing sekti sapa to Mas? Ya mboke buta rambut geni. Lah piye? Wong lairke buta rambut geni wae ora apa-apa. Lek musuh cacah ngene iki lair kerucut premak kritik. Ada kaya gorengan rempeyek apa-apa kritik-kritik. Geus kaya mbakung.
bacutke. Nggih. Ah, iki.